Dulurku sing dadi pengikute Mbah Ut iki. Kuwi ra pantes nek umpama gak lekas kembali nang Allah sebab Mbah panjenengan iki kundur ket biyen sadurunge sedo iku wis kundur. Jenengan purun mboten? Nek mboten purun mboten kula buka ngajine Mbah Ut. Nyun sewu Mbah Ut siyen niku sobone tenggene Abah. Abah kula namine Rosid Bangsal. Zamane masjid sik welewek ngoten. Beliau iku senengane maca manakib. Engko nek wis makom ditirokno enggak? Jelas nek tak tirokno jenengan buyar. Sumpah buyar. Aman telek ah. Mboten aman. Tapi kula mboten wantun. Mboten wantun nirokno. Sebab posisi keadaan zadab. Majedup beliau ketika sudah makom. Makom ya. Nek wis makom di unekno sholawat. Beliau langsung zadab. Sampeyan takoki. Saksi hidup masih ada. Kula sik kecil. Nang masjid mereka. Tak dudono titik menayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan sebuah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosid dari Mojokerto. Marilah kita sama-sama menyimak dan mendengarkan apa yang disampaikan oleh beliau. Semoga Kiai Haji Mukhlason Rosid senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan umur yang panjang sehingga dapat selalu membimbing kita semua ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mengholi mengenang masa beliau yang ke-47. Kalau niki cara umur niku pun mboten nomane, Pak. Mboten. Kalau niki meh arepe kepala 6 wis dilungkas tahun ngarep niki. Mula yuga kula tasik 9. Padahal target kula 20. Nggih. Wis kula nyerahae dhateng Gusti Allah. Diparingi 20 monggo ora ya ora apa-apa. Pun sing Jawa boy takon umur sakmu tuh seisok tak Gus. Lah, sampean takon Pak Babin. Estu pengalaman. Lho, masih umur 70. Heeh. Lah ngoten Pak nggih. Kanjeng Nabi nyun sewu estu. Sinten nabi sing wis tuwa terus sik kagungan yuga niku? Ayo. Sinten? Sinten? Wis sampean arani di pundi sing iso njawab ngetak dhuwit 50.000. Nabi atau rasul sing tuwa garwane iku sing estri ya wis luas. Ngerti luas? Cara akal wis gak mungkin iso duwe anak. Tapi ningku diparingi putra sian. Lah njen delok Google, ayo kene. Ya 50.000. Kalau seneng bagi-bagi ngeten iki. Wis. Pun nggih ngaji nggih? Oke. Ayo dibuka Qur'ane. Wa anibu lan do baliya sira kabeh ila rabbikum maring pangeran sira kabeh. Anibu niku kata perintah.
Mengapa Allah memerintahkan kita untuk lekas ke Allah? Karena ruh kita itu jauh dari Allah. Bisa. Karena ruh kita, hati kita telah meninggalkan Allah. Sejak kapan? Akil balik. Ditinggal nanti katut bojone wong. Niki isyarah lho ya. Isyarah. Artine napa, Pak? Sejak jenengan kali kula ruh iku ketika saat ning alam nukut gaib, alam kandungan sampai dilahirkan, ruh ini dalam keadaan baik-baik. Artinya baik-baik saja. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Kekasih ruh iki mung dateng Gusti Allah. Beda engko nek wis mlebu akil balik. Sing lanang boleh pacar. Nggih napa mboten? Mulai akil balik, ruh arek ayu. Sing wedok memeti. Apalagi zaman tahun masa sekarang lewat medsos HP cepat. Jatuhnya hati sampean kali kula sudah tidak lagi terhadap Allah. Allah kita tinggalkan, jatuh cintanya pada selain. Ini loh yang disebut ruh sing dalam keadaan meninggalkan Allah. Dan ini proses kita Bapak Ibu. Dan inilah yang menjadikan mengapa kita waktu sholat iku ati kok kelingan sakliyane Allah. Persoalane ning sebab njeluk ati sampean kali kula ana cinta sakliyane Gusti. Terima gak terima, suk gak diundang gak masalah. Mumpung ketemu tak ancur-ancurno sampean. Pun siap ya? Nyuwun sewu, kula niki namung nyampe tok. Urusan percaya gak percaya dudu urusanku. Wa ma arsalna illa mubasysyiran wa nadhiran. Kanjeng Nabi niku gak ana urusan umate percaya apa ndak. Aku Muhammad tidak akan merintah dirimu untuk menyampaikan ayat-ayatku risalah ini kecuali untuk illa mubasysyiran, memberikan kabar baik terhadap yang amanu, yang beriman, wa nadhiran, dan memberikan peringatan yang ingkar atau tidak Lah ngoten sih, iku statusnya Kanjeng Nabi. Mengapa kita dipanggil Allah untuk disuruh kembali kepadanya? Karena keadaan hati kita cintanya itu terhadap selain. Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahwah. Durung ngombe rek. Alhamdulillah. Jenengan sing ngrasakno aku sing ngombe. Anggapan padha ae. Sallu ala Nabi Muhammad. Wa zuyyina lan den paes-paesi, Pak. Jenengan kali kula niki diridule nafsu. Lewat apa? Hubbus syahwah. Cintane ruh terhadap selain Allah. Berbentuk apa? Minan nisa garwa wal banin anak wal qanatiri muqantara dunya. Loh, nek wis ati iku jatuh terhadap selain Allah di sini. Nyuwun sewu. Masya kula udeng-udengan sampak tutuk sundur langit. Salat tetep
gak iso madhep Gusti boten saged. Iki gak kena dibujuk. Ngalimo kaya apa sampean kali kula, duwe pangkat duro kaya apa sampean kali kula di mata manusia. Kalau jatuhnya hati ini cintanya terhadap selain Allah, nyuwun sewu dulur, kita masih ngaku-ngaku sholatku, ngajiku, ngapunten, ibadahku. Ku kembali kepada diri kita, makhluk. Padahal apa sih statusnya kita sebagai makhluk? La haula wala quwata illa billah. Iki didikan Kanjeng Nabi. Itu hadis sahih. Kalau Qur'ane As-Saff ayat 96 dibuka, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kita makhluk yang menciptakan adalah Allah. Wa ma ta'malun, dan apa gerak kita sebagai makhluk yang menggerakkan adalah berhubung kita tidak mengaca menteladani Kanjeng Rasul, otomatis cara aku wong berilmu tak aku sing alim. Wis ta, percaya gak percaya, percaya gak percaya, ati sing kaya ngene ora iso tekan menyang Gusti Allah. Mboten saged sampak lebare wong meteng. Kapan wong meteng lebare? Wong yuga kula wong garwa kula ngeten Mi maneh ya. Oke. Niki yuga tasik umur sing bar lahiran iki lho. Umur seminggu. Ngono iku sik oke Mi, oke. Lho Pak Bu, kula niki dulur kula 12. Gak kathik bidan dulu iku. Mboten kathik bidan, dokter ora kathik, nyungsang iku gak kathik operasi. Kok iso metu ayo ya apa? Mergake cendelane wis kadung Om. Hei cendelo. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah. Kula isin jane ngoten nek blakrak-blakrak ngomong. Tapi jenengan nek gak diblakrakno titik. Jaluk mulih. Ya wis, ya sik lagi iki kula ngaji niku guyon mohon izin. Mohon izin Pak Kades. Lagi niki kula ngaji niku ambek guyon. Biasane ora tahu. Ya wis ora apa-apa, eling-eling ketemu dulur tuwek. Kita lanjut. Terus apa akibatnya ketika ruh atau hati kita? Kalau di dalam kitab Ihya itu Pak Nyonya, nyun sewu. Imam Ghazali itu ketika saat nukil dalam kitab Ihya itu beliau mengarang nukil hadis Rasulullah yang mengatakan ngeten. Di dalam diri seorang manusia itu ada segumpal daging. Jikalau daging ini bagus, baguslah semuanya. Jikalau daging ini, mohon maaf, rusak, rusaklah semuanya. Apa itu? Hati. Iki dinukil oleh Imam Ghazali, maksudnya hati itu bukan seperti hatinya ayam, kambing, boten. Al-qalbu ay ar-ruh. Maksudnya hati adalah ruh. Wes, iki melayune di luar kasat mata lho nggih. Sebab disebut menungso iku wonten dua unsur, yaiku jasmani dan roha. Nah, iki. Miturut surat Al-A'raf ayat 172 sing dijanji Allah, sing dibeat Allah sebelum ruh itu ditiupkan ning jasad iku bukan jasmani tapi ruh. Alastu bi rabbikum
Jenengan jawab qalu bala syahidna. Betulkah aku Tuhanku, Tuhanmu? Kata Allah. Siapkah kau hanya mencintai aku, memuja, memuji hanya padaku? Mohon maaf. Siapkah kau besok itu hanya minta tolong padaku? Jenengan jawab qalu bala inji. Eling enggak amin ngoten iki? Halo. Mboten eling nggih? Berarti aku mulai awal teko sampai rene ngadepi wong gak sadar. Inilah Pak yang menjadikan sampan kali kula waktu sholat tidak sesuai dengan apa yang Allah terangkan di dalam Al-Quran. Surah Toha ayat 14. Wa aqimis sholah lidzikri. Tegakkan sholat. Semata-mata hanya mengingat aku kata Allah. Tapi kita mengingat apa? Halo? Selain Allah. Mengapa demikian? Karena cintanya hati kita jatuhnya pada selain. Wis aku takok sebelum tak tutupno ngaji ini. Percuma engko nek tak tutupno sampean gak gelem, gak doyan. Loh, daripada panganan iki jenengan gak kersa, tak mulih maneh ngeten. Jenengan pengen gak lekas wangsul nang Allah. Ati utawa roh, bukan jasmani. Nek jasmani ya dikubur. Hei dulurku sing dadi pengikute Mbah Ut iki. Kuwi ra pantes nek umpama gak lekas kembali nang Allah sebab mbah panjenengan iki kundur ket biyen sadurunge sedo iku wis kundur. Jenengan purun mboten? Nek mboten purun mboten kula buka ngajine Mbah Ut. Nyun sewu Mbah Ut siyen niku sobone tenggene Abah. Abah kula namine Rosid Bangsal. Zamane masjid sik welewek ngoten. Beliau iku senengane maca manakib. Engko nek wis makom ditirokno enggak? Jelas nek tak tirokno jenengan buyar. Sumpah buyar. Aman telek ah. Mboten aman. Tapi kula mboten wantun. Mboten wantun nirokno. Sebab posisi keadaan zadab. Majedu beliau ketika sudah makom. Makom ya. Nek wis makom di unekno sholawat. Beliau langsung zadab. Sampeyan takoki. Saksi hidup masih ada. Kula sik kecil. Nang masjid mriku. Tak dudono titik menawa, tapi mau tak terokno. Nek tak terokno sudah buyar iki. Jelas buyar. Kula diborgol kali Pak polisi kula nggih. Nggih nek nang Bali Pak, gak apa-apa nang Bali. Sebab pas teng Bali kemarin itu pas tahun baru kula teng Bali ngajine. Ana wong Buddha, ana wong Hindu, ana wong Islam. Ngoten kula. Nyuwun sewu ya. Pagi-pagi niku kula ngenteni pesawat. Wong jenenge tahun baru. Pesawate lak royokan to nggih. Kula niki mantun mangan rokokan ning ngarepe kolam hotel apa jenenge? Hotel bintang pinten niku. Mbuh pokoke cedheki bandara. Mak bedunduk ning ngarep kula. Ngerti mak bedunduk? Tiba-tiba wonten artis liwat. Wek. Kutangan tok. Ngapunten ingkang kathah, estu kula mboten nyono. Mboten pakai baju ning kolam. Pas ngarepku niku kolam. Kolam renang niku lho. Ya Allah, kata delok niku barang api. Tak delok iku ngentekno ganjar. Jadi ben tengah-tengah kula. Tak tutupi tapi tak buka didik. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah Pak, kula mboten nyono estu mak bedunduk. Ya Allah.
Pun niku ngapunten ingkang kathah. Kok umpama terjadi ning kene ya pornogra kena undang-undang, kula dikecek langsung. Mboten angsal. Nek nang Bali mungkin niku undang-undangnya tersendiri mungkin. Kok ono ngoten niku. Apa maneh ning pantai? Bayuh. Ngeri. Estu ngeri. Sinten sinate nang Bali? Lho ya wis. Jelas percaya nek teng mriku akeh wong sing pornografi. Adik nggih jamaah 3 lintas agama di sana itu saya diminta untuk mengkaji atau ngaji rutin 1 tahun 2 kali. Wis kula sok nek ngono jagakno maneh iki. Nggih, wis mbuh. Wis apa kata Gusti Allah engko dipethukno petunduk apa enggak wis wallahu alam. Wis sallu ala Nabi Muhammad. Mbah Ut niki nyun sewu sedikit nggih kula cerita ya. Niku saulan sepindah niku abah niku memberikan waktu. Waktu datang dalam kok karena memang mukhalid. Lah, dulur kula jumlahe 12 sing dadi kesayangane senes kula. Senes. Mungkin jenengan tepang Ki Haji Dimyati Rosid, MUI, Kepala MUI, Ketua MUI Mojokerto. Ya, tapi almarhum sudah beliaunya. Mesti nek teko ngoten madosi dim. Didoni. Mesti ngapunten Kang Kadang nggih. Sedikit mawon kula niki nyeritakake beliau ternyata di balik itu semua ada maksud Allah yang dilewatkan beliaunya. Nggih. Termasuk beliau niku asli jeneng kula niku Senes Mukhlason. Niki ditulis Mukhlason. Senes. Jeneng kula sangka abah niku namine Nasihin. Lahir Procot Wer dintaktung jenenge Nasihin. Ketemu wong telu niki salah satu di antarane nggih Mbah Ut niki. Abah itu disawen ini pol-polan. Set, jenenge kanca mukhalid kan ngukung gitu. Niki kula diceritani Abah. Abah itu cerita, "Klas, jenengmu asline duduk peweh aku. Duduk jenengmu Mukhlason. Sinten, Bah? Nasihin." Nah terus ceritane apa loro-loron. Biyen nak ngoten nggih. Gak ana wong telu sing nyeneni aku entek-entekan. Sinten Mbah? Nggih salah sijine nggih Mbah Ut. Sing loro tak rahasiakno sampean. Mboten kula buka nang nggone medsos mboten. Salah satune beliau sing jenengna kula namine Mukhlason, basa ning Quran tak gawa le imumet mboten ketemu. Mukhlasin niku kuwatah. Mukhlason ora ketemu. Suwe-suwe gedene 21 tahun basa ketemu Pak. Nek nggone surat Maryam ayat 51. Sitok gindil-ndil. Nggih. Surat Maryam ayat 51. Ya Allah. Pun. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Wis wangsul nang ayat wau. Mengapa kita itu diperintahkan Allah untuk lekas kembali kepadanya waktu ning dunya iki. Sebabnya ayatnya kan ngeten. Setelah wa anibu ila rabbikum disusul wa aslimu lahu. Artine jenengan mengke isok tawakal dengan benar, pasrah dengan benar datang Allah segala hal apapun yang akan terjadi. Manakala jenengan wis bertemu Allah. Iki sok suwe lho ngajine niki. Sampai jam 3. Nggih kula tekan Pak Panitia mawon ngoten.
Nyun sewu. Alasane sebab jenengan kali kula roh iki kecantol sing jenenge nafsu lewat kesenangan tu. Wa yastahibbunal hayatad dunya 'alal akhirah. Surat Ibrahim ayat 3. Orang kalau sudah jatuh cinta terhadap selain Allah, mesti wong iku mang ngelalekake Gusti, wis otomatis nih. Apakah persoalannya Allah itu jauh? Mboten. Apakah persoalannya Allah itu tidak nyata? La ilaha illallah al malikul hakul mubin lebih nyata daripada jenengan nyawang kembang iki kok. Loh, niki didikane Mbah Ut. Didikane Mbah Ut, cuman aja pada masa beliau itu bahasanya bil kinayah wal isyarah. Masayah dulu seperti itu. Nyun sewu Pak, kula niki di beat abah niku di dalam Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah tahun 74, kula pas kelas 4 ibtidak. Niku lho, cara untuk atimu ben ana rasa seneng, rasa kangen nang Gusti Allah gak gampang. Gak gampang. Padahal kula dereng bali. Ngono iku gak gampang. Apa maneh kita yang sudah kadung kecantol ambek kesenangan sak liyane Gusti tambah wangel. Tapi ingat walad tai asu fi roihillah, janganlah kau berputus asa dalam menyongsong rahmati Gusti. Wis tapak nek Bu, nek wis rahmat iku diturunno nang sampean masih kandele kaya apa ati iki sangka dene cinta pada selain Allah, mesti kok dibuyarno Gusti Allah, akhirnya ditarik Allah bisa bercinta hanya pada. Kalau ansal jauh lagu pakai 1.000 manual mawon. Sinten sing apal lagu judulnya Sri Minggat? 1.000 langsung ke adik musik. Judulnya Sri Minggat. Mengapa minggat? Karena kecantol bojone akhirnya diomongi ning ref yo. Ndang Bali yo. Lho, Bali yo nang bojo sahmu. Karepe ati sampean ruh. Berhubung awak dhewe berpuluh tahun kecantol urusan dunya ati, akhirnya jatuh cinta ning kuno dikongkon bali nang Gusti Allah. Ayo sing iso siapal ngacung. Enggak berarti menang aku. Ayo. Wes deal gak ada? Ada. Ngacung mawon. Bapak-bapak, dos pundi? Lumayan 1.000 kena gawe tuku rokok. Ibu damel tumbas lombok. Wes gak ana sing ngacung, tak terus nih ya. Pun. Inti isine bojone asli nih, ndang Bali yo. Insyaallah. Pun. Ruhaniyah sampean kali kula asline iki di masa-masa kritis. Saya katakan masa kritis ning dodo sampean kali kula niki ati iki. Kecantol ambek kesenangan dunyo. Kesenangan dunyo iku wonten macam kali. Dunyo bersifatkan fisik, bojo, anak, sandang, pangan, papan, fisik. Ono juga yang tidak fisik, apa? Kehormatan. Contoh kula, wis kula nyontohna kula. Jeneng kula niku senes kiai, jeneng kula niku senes Gus, jeneng kula Mukhlason. Lha apa jenengan nyeluk Gus? Nyun sewu, iki kan ismul laqab, jeneng julukan, ya. Jeneng sing sifate
tatkala saya dihormati terus ning dada kula niki kok ya gila dengan kehormatan, sebab ning atiku merasa sing alim iku aku, sing duwe ilmu iku aku, mukhlason nyun sewu. Mongko kula niki roh sing masih menyekutukan Allah Subhanahu gak krasa. Otomatis Bapak Ibu, kula waktu sholat, waktu ibadah apa wae kula akoni iku sumbere teko aku. Padahal Allah sudah katakan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kuwi lho son tak kandhani ya. Kuwi sok sholat iki lho sebabe tak gerakno. Kuwi ora iso gerak, Dek. Kuwi ruku, kuwi maca arkanuha, rukun-rukun sahnya sholat iku ya sebab teko aku. Matamu son kok ya gak roh ndelok aku sing gerakno awakmu. Pak nyun sewu, tolong ayo dibuka surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lan sak piturute. Tolong wonten papan ora enek ya wis sampean rungokno ae wis. Tolong sampean buka dalam surat iku ono kalimah asra. Asra itu artinya Allah yang memperjalankan kanjeng. Loh setingkat Rasulullah, setingkat Nabi. Iku gak ngrumangsani yen mlaku Isra dan Mi'raj iku teko awake. Akan tetapi diperjalankan, dialah Tuhan yang Maha Esa yang memperjalankan hambanya di tengah malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa hatta mustawa sampai terhadap mustawa menghadap Allah. Nyun sewu, waktu Isra Mi'raj niki Kanjeng Nabi sudah meninggal apa belum? Waktu Kanjeng Nabi bertemu Allah iki Kanjeng Nabi pun sedo napa dereng? Berarti artine jenengan ojo sedo dhisik nek gak ketemu Gusti. Ya waktu sholat iku temonono Gusti Allah. Carane piye bos? Iki sing penting. Sholat iku Pak Bu tak kandhani sampean. Jenengan percaya enggak utawa ngelokno kula model ya apa terserah. Sepurone sing akeh ya. Sholat sampean kali kula nek sampean aku sholat sampean. Sebab ning dodo iku klebon perkara sakliyane Gusti Allah. Nilai sholat sampean di mata Allah iku zong. Ngerti zong? Zong niku kosong. Nek pancen sampean pingin terus koyok ngini, monggo terserah. Monggo terserah. Kula hadir di sini hanya meneruskan estafet apa pelajaran atau ajaran yang diemban oleh beliau Mbah Ud. Saya berani berkata seperti ini, saya tahu sendiri. Terlibat sendiri walaupun kula masih kecil, paham. Artinya paham, tahu kalau beliaunya itu gagas tentang ilmu ini. Walaupun pada saat itu beliau itu hanya memakai bahasa kinayah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam sudah jelas mengatakan, husnul a'mali nataiju husnil ahwal min qalbin zahidin. Laku dohir jasad sampean kali kula di mata Allah dikatakan bagus, iku sebab muncul keadaan hati sampean iku bagaimana. Dikatakan bagus manakala keadaan hati sampean iki keadaan hati mingkol bin zahid, hati sing condong hanya pada ini wajah tuat. Lah hati yang bisa condong terhadap Allah adalah hati pertama yang sudah ono rasa kangen, rasa tresno menyang Gusti. Kedua, hati ini pasti, ruh ini
pasti sudah mencapai makom fana dan makom makrifat datang Allah. Terus piye carane ditutuhke? Estu nek wis tidak tutuhke mengke terserah jenengan. Jenengan amal piye monggo, gak ya monggo. Mengke sekaligus saya tuturno piye carane praktek. Carane praktek ati sampeyan ninggalno urusan dunya. Ati lho ya. Ning dodo sampean kali kula sing isine babakan sakliyane Allah piye amri diberseni Allah lalu hanya bisa bercinta pada Allah pun ngeten. Tak terus nisi ayat niku wau. Jalankanlah kembali kepada Tuhanmu itu min qabli ayyatiyakumul adzab. Sebelum datangnya kematian. Al-adzab iki bisa diartikan bagdatan. Artinya masa-masa sing mesti teko sing ngagetno. Nyun sewu, jenengan jelas wayah nyambut gawe ning omah musala langgar utawa masjid ana pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jenengan langsung nguping mboten? Pasti. Sopo yo? Lah kok sing mati ku dek wingi mari omong-omongan mbek sampean keadaan sehat kaget mboten? Kaget. Makanya al-adzab di sini itu ada yang mengartikan bagdatan. Waktu-waktu sing mesti teko sing ngagetno, yaiku kematian. Ada yang mengartikan al-adzab bagdatan itu hari kiamat. Monggo sak kersa jenengan milih pundi saenake. Kalau bahasa saya sederhana, kembalilah ruhmu sebelum datangnya kematian itu. Sebab syarat yang disembunyikan di dalam ayat ini apabila niki berupa apa? Apabila ruh sampai gak lekas kembali kepada Allah, kematian itu menjemput. Tsummalatun sarun, ayatnya ditutup di situ. Kita tidak akan mendapatkan pertolongan. Artinya Pak, jasad asale songko lemah kembali ke lemah, leres, gak iso balik ditolong dulur tonggo dipikul. Ruh, ayo sinten sing ngeterno? Halo. Ruh niki wonten macam loro model menungso. Siji ana ruh sing mripati wuta, loro ana ruh mripati sing boten wuta. Ruh sing wuta iku adalah ruh sing di dalam hatinya masih dipenuhi perkara sakliyane Gusti. Surat Al-Baqarah 257. Niki Quran. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat. Peteng dedek kahanan iki. Wong nek merem mripate wuta, damare lampune iki bentera ya apa? Mesti sing dialami peteng. Praktekno cara dohir lah akal. Mlebu nang njero kamar patenono lampune jenengan meremo atau lampune urupno meremo, yang mesti terjadi adalah gelap. Ora katon apa-apa. Ruh yang ngoten Bapak Ibu. Ruh niku diwenehi Gusti Allah meripat namanya Ainul Basirah. Ini khusus untuk menyaksikan. Menyaksikan itu melihat, memandang. Menyang wujute Gusti Allah. Lah meripat jasad iki disebut Ainul Basariyah untuk menyaksikan, untuk melihat makhluk niki. Nyun sewu. Sampeyan krasa enggak wujude Allah niku ngebeki isine donya ni. Ngebeki. Ojo kondo-kondo gak. Iki sebabnya nek krungu wong ahli tasawuf, ulama makrifat iku diseneni.
Ngono kok digelar ning tengah umum sih. Ngoten. Tapi aja kondo-kondo. Ngeten. Mala tastati ru'yatahu wa huwa wujudullah. Mala tastati ru'yatahu wa huwa wujudullah. Apa sing gak iso dipandang mata dohir? Tisu sakit nggih? Oke. Mana mata yang tidak bisa melihat sesuatu itu, itulah wujudnya Allah. Son ngaji ambek awakmu susi tambah ngelundasku. Oke, nek ngelu ngombe kopi. Loh, ini gak sami mawon toh Pak? Tenang aja, wis gak ada. Sundo cocot gue sombong. Duren cangkokan. Leren rokokan. Mohon izin Pak Kades. Nyun sewu. Tutuk apa lho? Tutuk kopi ini. Senes, tutuk apa dong? Tisu, oke. Pundi mana yang tidak bisa dilihat oleh mata dohir? Itu yang bisa dilihat oleh mata batin. Ngapunten ya Allah dulur. Ya Allah, ngene mboten kula asline wong mboten, cuman nggih ngapunten nggih matur suwun. Asal kula jajal. Pun cocok ambek angen-angen kula. Kula nek nggae kopi gak tau ono gulane. Artine apa? Supaya raose kopi iku cek ini asli. Tapi biasanya kanca-kanca wong mari ngombe kopi nek gak rokokan kaya wong marine sing gak cewek. Mohon izin Pak Bapak. Wong taruhane susuk jam 3 Wis rapapa benjing niku kula libur mboten kerja. Nggih, mohon izin Pak Kades, kula niki nggih kepala desa. Nggih, teng mriku sampun 2 periode, tapi kula niki kepala desa daden-daden. Nggih. Kok iso daden-daden? Kula niki dipilih tanpa nganggo arta. Masalahe gak duwe dhuwit. Nggih. Lah masyarakat menginginkan saya jadi kepala desa sampai 2 periode niki. Lah niki kula tasik wonten kesempatan 1 periode. Lah kula piyambak pun mboten pingin nerusake kalau wulan dek wingi di demo kali warga kula teng griya krungu kula mboten nyalokno maneh. Padahal 2027 niki pun telas. Jenengan dek wingi nderek teng Jakarta. Mboten. Ya betul. Kula nderek tapi kesasar. Nggih, kesasare niku ngeten, bis kula niku mbledos. Rusak ning daerah Jawa Tengah mriku. Mboten sampak mriku. Matur suwun. Ngapunten, Mojokerto niku kepala desa nek gak rokokan dilokno banci Pak Kades. Asline kula niku mboten perokok, estu mboten perokok. Berhubung katut konco-konco akhirnya merokok. Ngoten nggih, derek langkung pun kita lanjut shollu ala Nabi Muhammad. Mana yang tidak bisa dilihat oleh mata zahir dan itu bisa dilihat oleh mata batin. Tolong jenengan ngadeg. Sampeyan pegang nang ngeten nggih.
Oke, Pak. Antara kula dan tisu niki siap nggih niki. Gitu. Fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun wa huwa wujudullah. Matur suwun. Niki cara nahwune damel alfiyah titik ya. Ngapunten. Jadi mubtadae tak delemburi, khabare tak deleng ngarep. Fi kulli mukawwanat iku ing dalem saben-saben makhluk sedaya. Bah iblis, bah malaikat, bah kembang, bah jenengan sedaya. Khafiyun utawi ana sesuatu sing alus. Alus. Aluse niku luwih alus katimbang angin, air, apapun barang sing paling alus luwih alus maneh. Ditegesno khafiyun ai hayyun yaiku sing den sebut gesang urip. Bukan sifat loh, tapi mausuf yang disifati. Yang Al-Quran mengatakan, laisa kamislihi, sesuatu itu tidak bisa kau serupakan dengan sesuatu yang lain. Di belakang disarah niki, wahua utawi hayyun iku wujudullah. Wujud sejatine Allah. Iki ojo dipandang ambek meripat dohir, tapi pandang kalih meripat batin. Apa meripat batin sampean yang disebut ainul basirah? Niki cara Kanjeng Nabi dawuh namine ihsan. Iman sing wis bener iku disebut ihsan. Basa Jawa disebut rasa. Berarti rasa iki sing jero dada sampean iki, iman sing bener iki sampean genahno yen sak temene kabeh perkara iku nyuwun sewu sing gerakno iku mung Gusti. Ngaji sing kaya ngene iki jarang dirungokno masyarakat umum. Padahal inilah yang terpenting menurut saya supaya umat iki betul-betul ketika saat ngibadah murni atau tidak murni lebih-lebih sholat ben atine bener-bener ini wajah wajhiya. Nek wis wajhiya wa ma ana minal musyrikin sudah tidak lagi tergolong golongan ati yang menyekutukan Allah. Niku surat Al-An'am 79, Mbak. Sesungguhnya ku hadapkan wajah ruhku terhadap wajah Allah. Sifatnya Allah lilladzi fataras samawati wal ard yang menciptakan isi dunya lan langit. Dan jenengan ati sampean sik madhep nang ndi saiki? Isine dunya langit apa nang Gusti Allah? Nek kita itu sudah nyawiji menyang Gusti Allah, artinya sudah menghadap betul-betul terhadap Allah, ayatnya wama ana minal musyrikin. Tapi jikalau hati kita masih menghadap isine langit lan bumi, padahal iki makhluk ciptaane Allah, wama itu sudah tidak ada. Artinya manafi di situ nggak ada. Terus bagaimana? Wa ana minal musyrikin, berarti kita masih tergolong orang yang menyekutukan. Boten kraos nggih? Boten, karena ini bisa dideteksi oleh ilmu hakikat bukan ilmu syariat. Sementara kita hanya berpoin, bermanis-manisan, duduk manis di ilmu syariat, gak gelem munggah ilmu hakikat. Ini persoalannya. Terus nek ana kiai, masaya sing ngebabno tentang ilmu hakikat di tengah masyarakat dikai gegeman. Lho, wis memangi ngoten, Pak. Nyun sewu Pak polisi, kula sampun nanti dipenjara 3 tahun. Estu kula nggih pun nate diusir dugi kampung gara-gara nyampe niki. Tapi tidak menjadikan saya
mundur ke belakang, tetap maju. Sampai detik niki estu mungkin kalau di penjara Cak Ibrahim gak ngaji. Justru di dalam LP saya itu tetap ngaji nanggone konco-konco LP. Lah konco-konco LP atine malah tambah seneng anteng. Sebab apa? Tak dunungno sejatine Allah iki wis ndang baliyo awakmu. Akhirnya beliau tidak melihat masalahnya, tapi dia bersaksi melihat siapa yang membuat masalah itu. Siapa yang menggerakkan semua masalah? Allah. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Nek jenengan iki sadar utawa eling yen sejatine kabeh perkara iku sing gerakno Allah, mongko yaiku dadi ati sing anteng. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya kau sadar mengingat Tuhanmu, hatimu akan menjadi hati yang damai. Jenengan kali kula opo kok lali ambek perkara perjanjiane Allah. Memang dibikin nafsu iblis koyok ngoten. Lewat apa? Lewat dunya ben kita cintai. Nek wis kita cintai lali. Sami dengan Nabiullah Ibrahim. Mohon maaf, Nabiullah Adam. Pada saat beliau ada di negeri akhirat, surga, bukan perkara ini Nabi Adam belum diperingatkan Allah. Enggak, sudah dikasih tahu. Adam, apakah kau betul-betul ingin terus menetap di akhirat surga? Injih Gusti. Apa sebabnya enak Gusti gak mengenal soro, pingin nopo teko, lah ngoten nggih. Jenengan wekdal kula dadi arek cilik ana kandungan. Wis gak mikir urusan apa wae, wis dicepakno Gusti Allah, namanya nikmatul imdad. Nikmat kelangsungan kehidupan dunia sampean kali kula sudah disiapke Allah. Sebelum kita lahir, wah ibu susu loro monyor-monyor. Disiapno ASI. Gusti Allah sudah nyiapkan. Sampak Rasulullah dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Bayi yang dilahir ning dunya iku fitrah. Artinya fitrah belum ati roh kecampuran urusan dunya. Kepingin apa arek cilik, Bu, rawon. Mesti ditukokno. Arek cilik gak tau nyambut gawe, pingin ngene, ditukokno bapak pingin ngene wis. Tapi mbasa wis akil balik, kita sudah berkeluarga, beda Pak. Nggih niki Nabiullah Adam ceritani ngoten. Wala taqraba hadhihi syajarah. Adam, jikalau kau tetap masih ingin menetap di negeri yang kekal ini, siji ae pesenku. Napa Gusti? Ojo nyedeki pohon iku. Sebab pohon iku ana buahe, kuwi nek sampak mangan kuwi tak usir teko negeri iki, tak usir menuju negeri itu. Nggih napa mboten? Kula takok. Nabi Adam kejelungup mboten? Kejelungup. Sebab apa? Digodha iblis. Iki nabi dan rasul, apa maneh sampean kali kula. Wala taqraba, janganlah kau mendekat hadhis syajarah, ing iki wit. Dadi wit sampean kali kula niki wong lanang, wong wedok kanggo wong iki wit. Iki ana buah holdine, Pak. Sapa sing marek ngeten iki nyun sewu lho ya. Proses kita, waktu kita masih nom-noman biyen. Ya Allah Pak, nek wis ketok muncul ning ati mak teratat. Wih, seneng aku rek. Ngeten nggih? Mesti sampean kepingin demok. Basa salaman tok ngene, mak kerenyeng ngono. Loh, jujur mawon. Niki memang sejarah kita. Nek wis jempok, wis mendekat nang jempok, mesti kepingin sing luwih. Ayo. Yes niki. Nafsu akan membikin hati kita untuk mencintai si dia.
Begitu juga si dia. Bosa wis ketemu akdu nikah baru kenek buah huldi. Ya niki enake sak kelenteng, remeke sak rendeng. Wis paham nggih? Wis paham. Kala terus nek wis paham ngeten iki wau. Kata ungkap-ungkap opo sih enake sak kelenteng, remeke. Wis loh, ini logika dan proses perjalanan kita, Pak. Cuman pertanyaannya, mumpung kita sisa hidup umur masih ada, ayo gatekno surat Az-Zumar 54 tadi. Ruhaniyah lekaslah kembali kepada Allah. Piye carane? Pun sampean tulis. Pertama, supaya jenengan iki ditakdirno lan dikersakno Allah, diperjalankan Allah, ati iki ninggalno urusan dunya. Ati lho, jasmani lho ya. Terus marak litaqarrubillah waliqaihi. Pertama, tolong sampean ati iki mlebu surat Al-Insan ayat 25. Wis iki kecokno. Jam 09.00. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus pundi ai lanjut nggih. Ngeten, kula nyuwun wekdal tanya jawab nanti. Menawi dikersakno panitia ya. Hati sebelum didongani mengke ono tanya jawab. Masih tanya jawab sampai tutup subuh terserah jenengan. Tak kerso. Maksud kula tanya jawab itu berkenaan dengan situasi roh kita. Sampeyan takok tentang tauhid, sampeyan takok tentang tauhid model kaya napa monggo. Ngoten nggih. Nek dikersakno panitia. Masalah niki sing gadah cara syariate waktu iki panitia. Kula namung derek kok. Wadhkur Muhammad niki Kanjeng Nabi langsung yang diperintah Allah. Isma rabbika bukrata wa asila. Siang sampai malam 24 jam baginda Rasul ini Bapak Ibu diperintahkan Allah untuk dzikir sir. Niki sampeyan temokno ning thariqah. Biasa ngoten. Apa dzikir sir itu? Dzikir yang diucap di dalam hati biismihi dengan menyebut nama Allah. Berarti sampai iku bebarengan dengan napas keluar masuk hati ngucap Allah, Allah, Allah. Wis tak weni jaminan. Apabila jenengan mau melaksanakan ini, gedene 40 dino 40 wengi, tak jamin ning ati sampean iku ana greget. Gusti Allah akan menarik ati sampean, ruh maksudnya ati ya. Iku nang zona muraqabah. Apa zona muraqabah? Makom di mana Allah akan terasa dekat. Pundi? Kanjeng Nabi dawuh, fa illam takun taroh. Apabila kau belum bisa melihat wujudnya Allah ini, minimal Anda merasa selalu dilihat dening Gusti. Ati sampeyan dikersakno Allah, Pak. Sadar yen sedaya apa gerak sampan kali kula sing gerakno itu hanyalah Allah. Pun nek pancen gak cocok ambek cocote klason sampean tapuki sandal aku. Lho estu sampean tapuki sandal. Karena di sini ada surat Al-Ankabut ayat 5 Allah berjanji. Sing janji Gusti Allah. Janjine ngeten. Sing sapa wonge ning atine ana kepinginan marek lan ketemu aku, monggo aku berjanji dalam waktu yang aku tentukan pertemuan itu pasti ingat Pak, kebahagiaan yang hakiki itu adalah kebahagiaan hanya bertemu Allah. Nek awak dhewe ketemu bidodari Pak nyun sewu donya kakean cocok. Enak di awal Pak,
Engko nek wis mlaku-mlaku nyun sewu, wis berjalan di anak siji duwe anak loro. Maune iku awak dhewe diceluk iyang, ngeten iki celukane bapake arek. Padha Bu, wong lanang nggih ngoten. Dek sehidup semati. Ngoten nggih. Basa jenengan nek wis mati dhisik ngoten niku. Gopo durung tek slamete wis gupung golek. Bahkan kadang-kadang jenengan tasik meger-meger sehat, ana ngono iku sing golek. Ngono iku berarti cinta yang sejati gak kenek dicekel alias Yus memang ngoten dunya iku Pak isine gak kekal. Wa mal hayatad dunya illa mataul. Lho wis jelas. Wal akhiratu khairu wa abqa. Kuwi nek mencari kekekalan ya Gusti Allah. Sakliyane Gusti Allah mboten kekal. Nyun sewu. Kita gak melibatkan orang lain. Waktu kita umur selawe 30, 40 sik gagah Pak Bu lanange kaya Arjuna. Bayo gedhe dawur. Kok nek wis umur 80, 90. Pundi gagahe? Ayo. Nguber putune ngene. Mboten saged. Berarti tondo yen sakliyane Gusti Allah niku mboten lah nyapa jenengan iki kok ditaruhno hanya pada yang gak kekal. Padahal satu sisi ada yang kekal yang setiap saat dan waktu melayani kita, Pak. Mohon maaf apabila kita itu napas gak dikeluarkan masukkan Allah ora iso awak dhewe iki. Turu diturokno. Tangi ditangekno, meripat kedep lho dikedepno Allah. Masalah Gusti Allah kecantol nang kene. Ya ana ning jero ana sing jaba. Huwal awwal wal akhiru wadz-dzahiru wal batin. Surat Al-Hadid ayat 3 Allah katakan bahwasanya Allah iku ya ning jaba ya ning jer. Ya niku sing gak iso ditelingali meripat zahir. Mala tastati ru'yatahu wa huwa wujudullah. Apa yang tidak bisa dipandang oleh mata dohir, itulah wujudnya Allah. Tinggal sampean kali kula purun napa mboten. Carane kemang siji dikira 40 dina 40 wengi ati ngucap Allah Allah. Nomor loro. Nek iku mau sing pertama untuk menumbuhkan ati cek ono rasa kangen. Rasa seneng lekas bertemu Gusti. Saiki yang kedua ben sampean iso ketemu Gusti Allah. Tolong dibuka dalam surah Al-Kahfi ayat terakhir. Ayat 110. Di situ diungkapkan wa mangkana yarju liqa rabbih pertama fal ya'mal amalan sholihan. Wis iki syarat. Cara untuk sampai bisa bertemu Allah dan mencintai pada Allah, mohon maaf, barang siapa yang ingin bertemu terhadap Tuhannya pertama fal ya'mal amalan sholihan. Coro jasad sampean iki al imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Jalankan apa yang diperintahkan di hukum syariat dan tinggalkan apa yang dihukum syariat melarang. Betul? Jasad. Tapi yang menghadap itu ruh. Maka fal ya'mal amalan sholihahnya ruh itu apa? Tolong dibuka dalam surah Al-Ahzab 4142. Apa di situ? Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiron. Fasabihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu pada Allah. Berzikirlah kamu pada Allah dengan ingat yang sebenar-benarnya ingat. Pundi sebenar-benarnya ingat. Wis. Ingat iku bahasa Arab dzikir
secara lugat. Zikir yang bagaimana yang dimaksud surat Al-Ahzab ayat 41. Yaiku zikir bila suren wa kalamin wa ismin. Zikir yang sudah tidak mengucap nama, tidak bersuara, tapi dirasa. Berarti sadar. Yen sing ngaji dudu aku klason. Sing sholat iku bukan aku klason. Sing tumindak iku bukan aku klason. Ning dodo jenengan itu enggak ada pengakuan kalau kita yang bisa melakukan, tapi dibalik semua itu ati sampean bergemuruh sedaya niku Gusti. Niki sing dimaksud zikir. Adalah kesadaran di dalam diri kita bahwasanya apa yang muncul dan timbul di dalam seluruh makhluk bersumber dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi mboten ono iman, mboten wonten rasa kalau sumberiku dari makhluk, tapi sangka Gusti. Niku dereng udan to niku wau. Pengin udan? Iku lak karepean. Nek karepe Gusti Allah beda. Ngapunten ingkang kathah. Jenengan apa Gusti Allah sing diatur? Halo? Sing diatur iku makhluk napa khalik? Nek sing diatur iku makhluk, dene iki kok diweni grimis Gusti Allah ya aja muring-muring. Aja ngamuk. Pindhone aja ngalih. Mriki maksud kula sing wonten terep mboten ngalih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kita belajar ngiting takdiri Allah dengan bentuk ngamal nang ibadah zikir wau lho Pak. Belajar kira-kira takdir sing gak enak iku ati medongkol apa ora? Nek takdir enak wis lumrah mboten medongkol, ya ta. Tapi nek dihadapno takdir gak enak. Ayo anak nuwakal tuturane angel. Susah mboten? Oke. Enak-enak ngaji terus udan, gerimis. Enak mboten? Pertanyaane iki langsung Allah nguji terhadap ati sampean, nyawang udane apa nyawang sing ngerutuhno udan. Nek ati sampean kali sudah terbiasa hati berzikir yang kumaksud disebut wahwa adzikru bisiril asrar. Zikir yang sudah tidak ngucap akan tetapi dirasa, diimani, maka aku yakin jenengan gak gampang ketemu susah hati. Iki sing wis mesti. Dadi nomor loro tolong nek jenengan pingin betul-betul ketemu Allah, dikira kesadaran. Iki muncul saking kalimat tauhid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nyun sewu, carane praktek ya napa? Ngeten. Jenengan waktu sadurunge salat, sadurunge takbiratul ihram, tolong ati sampean ojo mbahas opo-opo. Hanya satu, rasakanlah kehadiran Allah dalam diri jenengan. Sing ngobahno jenengan ngadeg rukuk sujud lungguh. Sing macakno lesan sampean kali kula sehingga saged membaca arkanuha rukun-rukunnya sholat. Udah ati sampean lebokno zona teng mriki. Rasakanlah kehadiran Allah. Jenengan berarti menyadari bahwasanya segala hal apa gerak-gerik sampean kali kula semata-mata sangka Allah. Nek ati sampean di dalam zona ini, zona muraqabah, kula yakin perkara-perkara sing dadekno tutupe ati mang lho Pak, sing dadekno ati sampean gak iso khudur nang Allah niku akan dibersihkan dening Gusti pun. Niku carane jenengan isone khudur mengke.
Lah urusan mengke kados pundi sampean apabila ditarik Allah di alam fana, sampean mengke sudah enggak kelingan hal-hal yang lain. Itu alam fana. Pertanyaannya, engko hitungane rakaat iku eling apa gak? Wallahu a'lam. Sing jelas Bapak Ibu, tatkala hati betul-betul sudah ditarik Allah di singgasana atau makom fana untuk dimasukkan di makom musyahadah, makom ma'rifatullah, ati iku wis dilalekno perkara sakliyane Gusti. Sing njaba ngomong, Gus gak gendeng ae kok. Iya gendeng. Nggih gendeng. Bahasa kula disebut zadab amen mengke. Zadab iku apa? Ruh ditarik nanggone alam fana untuk ditaruh ning alam musyahadah Allah. Mesti ati sampean iki lali perkara sakliyane Allah iku disebut zadab. Kanjeng Nabi yang ngoten, asra bi abdihi lailan, diperjalankan Allah. Bukan karena berjalan sendiri, jenengan solo utawi jenengan dzikir iku sebab didikirne Gusti. Mboten saged dzikir dhewe. Jenengan rawuh ing ngersane Allah iku ya dirawuhke Gusti Allah. Sebab posisi sifat sampean kali kula aslinipun nggih kados rokok niku. Wis ora iso mlaku-mlaku. Mboten saged rawuh teng kula, mboten saged rokok niku. Kecuali tak pundhut. Nggih niki lho namine zadab. Tak tarik ketemu aku rokok iki berarti roh mengke bisa rawuh ing ngersane Allah hudur, salate akhir dadi khusyuk iku sebab sing dadekno ngono kabeh Gusti. Carane praktek ya niku wau, jenengan diam, hati hanya merasakan kehadiran Allah. Walaupun jenengan belum ditemukan Allah, minimal terus Kanjeng Nabi fa ilam takun taroh, jenengan apabila jenengan belum bisa ketemu Allah, minimal ati sampean kudu rumangsa selalu disawang dening Gusti. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek wis wonten mriki mongko bakal saged sampean nirokno salate Kanjeng Nabi. Saged. Sallu kama raaitumuni usolli. Kanjeng Nabi salat iku mesti khusyuk. Nek jenengan kali kula kebanyakan itu mboten. Lah ngoten nggih? Wis sampean nek purun nglampahi apa sing dilampahi Kanjeng Nabi niku wau, nek pancen mboten khusyuk tapu ana sandal kula. Tapi kudu konsekuensi lho ya. Tandane mudah sampean mungkin nek pun tandane nek salate khusyuk. Apa? Ketika saat dihadapkan Allah takdir gak enak, ati gak gampang susah. Sebab apa? Sebab ati sampean suhudnya, bersaksinya terhadap Allahnya yang mengendalikan takdir, bukan atine nyawang takdir. Teng mriku wis tah ngaji hikam, kok tambah mundak paham. Ngaji hikam jenengan kali kula wis sepuh. Umur kari pira sih Pak awak dhewe niki coba ayo diitung. Sing wis dilakoni ngapunten Kang Kadah. Pun berpuluh tahun, tinggal berapa tahun kita itu. Ayo kita gunakan untuk takarub menuju dan bertemu Gusti Allah.